tiap malam gitu menyebut mongin jenengan mong kaki mong kang kawadi hari-hari sing dumbani aku sing momong rogo jiwaku gitu. Iki lho aku ki tokoku sepi ayo rewangono golek rezeki niku dungane teng ngriku niku nggih Pak niku nggih diugerne diugemne lagune dina utawa si momong awake dhewe niku disebut kabeh lho Mas niku. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Sampeyan nek tekok lakone putra Rama nggih. Man nganyep aja mambuyah. 41 dina. Sampeyan mengke wis diwehi weruh dhewe. Niku gak kena sembarang pun pangan oleh mangan, tapi gak mambuyah nggih. Kecap niku mangan mboten oleh. Niku sarwa anyep kabeh. Kelan sembarang niku mboten oleh mambuyah. Niku man lakoni 41 hari, nggih. Tapi wong niku ngenten nyuwun sewu nek wis gak mambuyah 41 dina gitu. Mengke nek lagi oleh seminggu utawa rong minggu nggih nyuwun sewu lakone niku awake dhewe lemes gitu. Wis gak mandang ngenal sehat awak lemes dumes. Gitu. Lemes ya. Ya niku khususe nggih. Khususnya niku kangge ngeningne ciptane penggali awake dhewe nggih. Nggih kangge nentremne uripe awake dhewe gitu. Ya joben hawa nafsune kenugrahane aja ben sering timbul. Niku lampahane nek putra Rama ngoten niku. Menawi undene napa wonten mbakku putra Rama niku. Unen-unen ini wala pun kalau buka tuh kunci Gusti yeah. Kunci, oh nama ini kunci ini? Iya, yeah, nama ini kunci ini kuah unen-unen ini gitu. Panjenengan jelentrehaken mbah, hakikatipun kalih lakune mbah. Lah ini ku hakikate kalih lakune gitu, kunci Gusti kang mau suci serolah sipatolah klo sejati nih satrio nyuwun pangarso nyuwun panguso kangge nyerna ake tumindak kula ingkang luput. Nggih. Lah niku nyuwun sewu awake dhewe iki lho Mas mlaku sak mlaku tumindak sing jujur, aja tumindak sing luput. Nggih. Niku jlentrehe unen-unene ular-ulare ngoten niku. Nggih. Niku ingkang kunci Mbah nggih. Nggih, niku ingkang kunci. Lajeng paweling, Mbah. Lho, paweling niku ngeten Mas, nyuwun sewu. Niku ibarate nek mate kaji paweling sampean ajeng nyeluk sinten ajeng ngelingi sinten gitu pamane sampean pun adoh kalih mase niki nggih nggih sampean duwe ilmu aji paweling nggih aji paweling niku kangge nyeluk jenenge wong lah niku jenenge wong sing A sing B sing C sing D lah niku menceluk ken mara tenggene sampean saged mangke saged niku tapi nggih enten lakone. Lah niku lakune napa, Mbah? Lampahane sampean kudu nyun sewu mesus raga 7 dina 7 bengi. Napa, Mbah? Mesus. Mesus raga niku maksude sampean poso, nggih. Oh, nggih. Poso 7 dina 7 bengi. Mengke nek pun bar poso 7 dina 7 bengi ngeblas niku kuat nek bocah saiki akeh ra kuwate. Nyun sewu nggih. Ora madang tengah hari yang banyak. Oh niku ngeblas mbah nggih. Nggih niku ngeblas. Nyuwun sewu. Lah nek pun niku nggih mengke terus saurane mutih nggih. Disaur mutih nggih. Mutih niku lawe undur-undur. Nggih. Lawe undur-undur niku nyuwun sewu. Pomone mulai dina niki nggih. Nggih. Niki sampean ping 7 nggih nyuwun sewu. Niki mulai dina niki
niki dilongi undur lawa undur-undur ngeten. Niku mangan sampean niki sik 60-an gitu. Nggih. Lah sesuk dikurangi. Dikurangi 10-an, dikurangi 60-an ngoten. Lah mengke akhir nggih ngeblas. Ngeblas niku telung dina telung bengi. Ku ngoten niku. Berarti totale sedasa dinten, Mbah. Totale 10 bengi. Lampai paweling nggih, Mbah. Lampai paweling. Nek anu Mbah kene sewu, unene paweling. Enten lho. Lah unene paweling nggih niku wae lho. Matur kajiku paweling sapa sing manceluk gitu. Nggih. Niku nyuwun sewu. Ya niku nek dibarokahi kali sing paus mesti dugi, Mas. Upamane sampean nyeluk Mas Wanto. Mas Wanto. Tapi nggih, nyuwun sewu nggih direwangi tirakat. Nggih. Mas Wanto nyanggonku nggawa rokok sak slop aku ora ndek rokok. Teko mesti nggawa sak slop. Oh, ngoten nggih. Niku penake tembunge omong ngoten iki. Kados kangen kalih. Nah. Tiang ngoten nggih saged, Mas. Saged. Tapi nek asal kok Mas Tani, Mas, niku. Asal kok Mas Tani nggih termasuk mbon ilmu hitam, Mas. Ilmu hitam. Nggih, mbonan ngoten niku. Sampeyan gedhok lemah ping 3. Pas nglampahi siam nyeluk Mas Wanto mesti teko. Tapi lampahane kula jlentreh ning ngoten niku. Tapi lek damel kesaenan nggih. Nggih sae mah. Mboten napa-napa nggih, Mas. Mboten napa-napa. Ngoten niku lek misale dipun amalne ngoten, mboten napa-napa, Mbah. Nggih nyuwun sewu, Mas. Nek wong sing suci utawa sing resik sing kasarane sing kusuk tenanan nggih nyuwun sewu. Aja ngasi pisan-pisan bangsane kotenan iku diturunne ning anak putu. Ndak efeke nggih nyuwun sewu. Moh nyambut gawe. Oh, ngoten. Nggih, pake teng ngriku niku. Ora gelem usaha dhewe, namung jagakne prihatine badan iki ampa, ngoten niku lho. Nggih. Niku kula sejarahne lampahane utawi jalure ngoten niku. Terus wonten malih nggih, Bang nggih. Ingkang unen-unen asma micil kalih singkir niku, Mbah. Lah niku panjenengan nyuwun pawedharipun. Niku asma Mijil kali Singkir niku wau nggih nyuwun sewu. Niku nek sampean njaluk keterangane Mijil nggih. Nyuwun sewu Mijil niku. Niku ngeten Mas nyuwun sewu. Niku nek Mijil niku njelmane sinten? Niku upama enten wong lara, enten wong masuk angin ning wong lara weteng utawa enten wong keribetan apa aku njaluk dongane Mijil gitu. Nyuwun sewu sing jabang bayine sing akeh nek lara paring ana waras. Niku Mijil niku lakone ngoten niku. Tapi enten gandengane. Nggih, Mas. Gandengane sampean wani ngeblas telung dina telung bengi napa mboten? Niku kula critakne gandengane sedaya ilmu niku enten wonten pitukone patukone. Tapi namung awake dhewe niku jenenge nyun sewu wong gitu nyun sewu. Sipate manungsa urip makhluk ning alam donya niku gak enek resik, Mas. Gitu. Yeah. Tetep ngandung resiko kabeh. Nggih, yeah, nggih. Yeah. Lah niku barang pun lampahan-lampahan kaya ngoten niku nek iso nggih niku wau. Nyuwun sewu nek golek banyu golek banyu sing bening. Utawa nek golek dalan golek dalan sing padhang. Gitu nyuwun sewu. Nggih, nggih. Niku kanggo sangune urip awake dhewe teng alam donya niki. Terus dasare kalih kangge sangune urip besok teng jamane teng ngene jaman kelanggengan. Kelanggengan utawi jarbah nggih nyuwun sewu. Awake dhewe niku lho besok niku nek iso niku harapane niku awake dhewe asale kan mboten enten gitu. Nggih, Mbah. Tur besok niku awake balik mboten enten gitu. Nggih. Nek iso niku nitis nyang dalan sing bener. Aja nitis nyang kayu watu, nggih. Terus dasare ngeten.
Nyuwun sewu. Niku nek kasarane awake dhewe nitis teng kayu watu, gitu. Watu niku kadang-kadang di geplek ki wong. Nggih. Gitu. Kadang-kadang kayu dibacok ki wong. Nggih. Wong mati niku si mati namung ragane, gitu. Nggih, nggih, Pak. Lah, sukma niku nyuwun sewu. Duka manggone. Belum tentu nek sukmane wong urip ning alam donya lakone apik utawa lakone elek manggone swarga belum tentu, Mas. Nggih. Yeah. Ceritane wong urip ning alam donya niku ngoten iku. Lah lampahanipun pripun, Mbah? Kersane sukma niku nitis ingkang leres. Dalane. Niku dalane ngenten, nyuwun sewu. Niku tandurane awake dhewe, gitu. Nggih. Di wektu isik sugeng teng alam dunya. Nggih. Niku nggih, aja dak sia karo sak padha-padha, aja dak sia karo siapapun lah, ngoten. Nggih, Mbah. Kewan niku lho besok nek mati, awake dhewe mati, niku pomone biyen biyene niku kasarane kewan niku uripe awake dhewe nutuki kewan, lho kowe biyen yo nutuki aku. Lho kewan niku saged ngendikan biyen. Oh, nggih, nggih. Awake dhewe menentang wonten. Nggih. Atus lampahan-lampahan sing kaya wonten iku nyuwun sewu. Iki sakniki ngeten mawon nggih, sewu. Legi etan, paing kidul, pon kulon, wagil lor, kliwon tengah, gitu. Niki sampean iso nguger wong tengah niki, sitok niki. Oh, sampean terus ya wong cekek. Maksudnya pripun, Pak? Lho maksudnya wage anu legietan paling kidul pon kulon wage tengah gitu. Eh kliwon tengah wage lor niku wau lan niku maksudnya ngeten nyuwun sewu niku lho sampean bendina mlaku niku lho niku nyuwun sewu gitu. Bendina mlaku niku nek ati biyantu karo sing nggawe urip nggih sing cacahe 5 pancer sing manggon ning rigo raga jiwane awake dhewe niki gak iso mlaku Mas sampean. Sedulur papat 5 pancer niku Mas. 5 pancer, sedulur papat 5 pancer niku wow. Gak iso mlaku Mas. Lah ngugemi menika pripun Mbah? Kedae Mbah. Niku ngugemi niku ngeten nyuwun sewu nggih. Niku nek ngugemi sangka hubungan sedulur 5 kebrat papat 5 pancer niku wow nggih. Niku ngugemi ngeten nek sampean golek rezeki gitu. Nggih. Nek sampean golek rezeki mlakune iki dina legi iki jemah legi iki pira ya? Mane tungi. Pira mas? Jemah legi 10 gitu. Sedasa. Niku sampean nek golek rezeki mlakune ngalor ngetan. Nggih. Nek mau ngawur dal dina legi aku golek rezeki paraku ngetan. Ngawur niku. Niku ngawur del gitu. Nggih. Lah terus dina paing gitu. Dina paing niku nyuwun sewu nek sampean manten entung nih paing 18 nggih. Nggih. Nek sampean golek rezeki ngidul niku nggih kosong blong. Kedai datang pundi, Pak? Kedai ngalor ngulon. Ngaler ngulon. Nggih. Lah terus dinopon. Dinopon niku bener lungguhe dinopon teng kulon. Nggih. Lah sampean niku lho nek golek rezeki, nggih to. Dinopon niku golek rezeki. Mas ngitung nih dinopon iki pira ngoten. Lah niku diitung nggih to. Diitung iki jam semene aku mlaku ku ngidul ngetan golek rezeki pasti oleh rezeki. Nggih. Ya, tapi kudu apal, Mas, nggih. Nggih. Berapa 100% niku? Ngapunten, Mbah, misale kados kawula gadah usaha nggih, Mbah nggih. Sampun manggrok ngeten teng toko, Mbah. Nggih. Lah kan nggih kedah standby teng toko ngoten. Nggih. Mboten saged teng pundi-pundi ngoten pripun, Mbah. Tapi ngeten nyuwun sewu niku tiap malam nggih to. Man sebut monggo jenengan.
mong kaki mong kang kawadi hari-hari sing dombani aku sing ngomong rogo jiwaku gitu. Iki lho, aku iki tokoku sepi. Ayo rewang ana golek rezeki. Niku dongane teng ngriku niku. Nggih, Pak. Niku nggih diugerne, diugemne lakune dina utawa si momong awake dhewe niku disebut kabeh lho Mas niku. Pak momong, Kang momong. Momong rogo jiwane awake. Rogo jiwa awake dhewe. Niku rogo jiwa. Awake dhewe niku lho ora ning si momong. Keblat papat limo pancer niku gak oleh panganan Mas. Anu mbako. Ngun ngapunten. Napa wonten tebusane lampah? Pripun? Tebusane lampah damel istilah kemanten donga niku. Kemanten donga niku ngeten Mas. Niku rasa angel-angel. Yes. Nek mulai sak niki duwe kemak. Pomon entuk wae. Intine sampean ku njaluk rezeki. Nggih. Man poso Senin Kamis Maret dina sepengi. Oh. Nggih. Niku jenenge wong njaluk lakone teng ngriku niku. Niku tiap malam Senin, tiap malam Kamis sampean kudu poso dina sepengi. Kanton angen-angane penggali jenengan njaluk apa? Gitu. Nek iso ya aja njaluk barang sing elek, njaluk barang sing apik. Nggih. Sire sampean njaluk rezeki ya njaluk rezeki. Tapi nggih dilantari nyambut gawe, Mas. Ora nggur ndonga tok. Mbah niku siame niku nggih ingkang siam biasa kados dari sahur terus dari subuh sampai maghrib napa ingkang menurut Jawi ngoten niku. Nek miturut adat Jawa, Mas, nek pun diwastani poso Senin Kamis. Nggih. Niku mboten oleh sedinten sedalu niku ngombe ya ora oleh, mangan ge ora oleh, rokok ge ora oleh. Niku nek pengen jenengan duwe kemanden ngoten niku. Nggih. Berarti mboten angsal sahur, Mbah. Nah, mboten bareng. Pokoke khusus. Nih. Putrane, Mbah. Nggih. Pengen nyanganu? Lah niku kuncine tok. Nyun sewu. Ular-ular king riki ngoten niku nyun sewu, Mas. Jenengan simpeni. Nggih. Langka, Mbah, kok. Lho langkane pripun? Lah sakniki wong piang enom sakniki mboten patek barang. Ingkang ugemi ngoten niku lho, Mbah. Maksude niku arang, Mbah. Nggih, arang sing jalane sing ngono-ngono. Iki sesak medar nggih arang. Kekikis kemajuan zaman, Mbah Gong, pun kan. Marai anu lho, Mas. Saat ini ilmu Jawa itu dihilangi kabeh. Oke. Ini ku maksudnya dihilangi, ini ku memang sampun wanjine apa pripun, Mbah? Ini ku ngerti, Mas. Saat ini jenenge ilmu Jawa ini ku pun rata-rata dan banyu wis bodoh mau nggunakne, Mas. Kesuwen lakone. Oh ngoten. Nggih. Intine penggali wong sakniki ngoten niku. Lah panjenengan kawula suwun medhar ngeten iki kersane napa? Putra wayah kasarane kersane muncul teng putra wayah mawe. Kula malah remen lho Mas ngeten iki. Nggih. Kada penerus Mbah. Nggih, ngoten. Peneruse ngoten. Menika Badok. Oh, lembe kondur. Mbah. Mbah. Kula yo sederek saking Kediri, Mbah. Mbah kula edok niku budhek tapi nek ngomong biyuh bantere mun kaprah. Ben patek mireng. Mbah niki saged dipun lajengaken napa istirahat rumiyin, Mbah? Niki ngeten, Mas, nyuwun sewu. Niki untuk sementara kalau niki intinya kan ben oleh kecapean gitu. Oh, nggih nggih, Mbah, ngapun. Kedae 2 jam atau 3 jam kalau istirahat. Oh, ngoten. Niki nyuwun sewu pun dados penggalih nggih. Nggih. Niki dipunggel semanten mawon, lan minjing mawon nek pun enten wekdal longgar nggih nyuwun sewu. Dilajengaken. Nggih, siap-siap, Mbah. Niku sak kersane jenengan, sak kesele jenengan. Sampeyan nyuwun apa monggo. Nggih, nggih, nggih. Mun kula ajange jembar.
Nggih ingkang terakhir Mbah nyuwun pesen-pesen wejangan kagem kawula sak rencang. Nggih pesen kula pokoke intine trilakune lakune awake dhewe niku sing setlit, sing teliti, sing ati-ati, sing waspada, nggih. Soale saniki nyuwun sewu. Kathah barang sing ora genah milut awake dhewe. Nggih aja sok percaya karo omonge wong sing sapa? Nyuwun sewu. Sing ora tanggung jawab. Nggih. Lah iso nek ngeten iki, niki nyuwun sewu. Niki pomo sampean niku ular-ular kula gak bener. Kula mara riki man pentungi ngonten men mung penak. Kan pun sampean ngerti lokasine. Nggih. Nggih manggil mboten leres. Iku kasarane rebab mboten. Mboten niku. Lah ngenten iki sing ngraosne kantun jenengan. Nggih. Nek man lampahi niku raose pripun? Nek mboten man lampahi raose pripun? Lah nek dahar atur kula nggih, monggo-monggo sareng-sareng asale ndonga, mboten lho. Nggih, Pak. Wong niku ya ora becik mung ndonga tok, Mas. Kudu usaha. Lah ngenten iki namine kan pun usaha jenengan. Ndonga tok sapa sing wae ular-ular? Nen? Mboten mangke to? Nggih, leres. Lah nek ngenten iki pun hadapan utawi saged koordinasi Mas Wanto sing enten Mediun nggih. Nggih. Nyun sewu lek enten apa-apa upamane sirek badhe sowan riki monggo. Nggih koordinasi. Kula buka lawange nggih to. Mpun kula jeber klasane. Nggih, nggih. Mpun kula buka nggone nggih kaya ngeten iki nggih. Nyun sewu. Nggih matur nuwun. Ora iso nyaman lenggahe jenengan nggih. Ora iso suguh, ora iso gupuh, ora iso lungguh gitu. Barate lungguhe sampean teng kececer karo-karuan. Niku kula sadherenge nyuwun ngapunten Kang Kata. Nggih, tumawa sami-sami Mbah. Nggih. Kawula napa nyuwun ngapunten mbok bilih wonten kekirangan lan kelepatan. Nyuwun sewu lho Mas, jenengan pun nyuwun sewu ngenten iki man barokah man raos syukur nggih. Soale biasane niku kula niku rong jam utawa telung jam niku kula pun wanto niku mantekane nek kula dek dalan iki kula pun klemah teng griku niku. Nggih nggih. Wis saestu. Nggih, ngapunten sanget lho Mbah, sampun ngrepotaken panjenengan. Mboten ngrepot. Nggih. Wong teng griki disuguh anggur kok. Disuguh napa-napa. Nggih. Nggih mekaten cekap semanten rumiyin matur nuwun. Monggo nderekne dawah sami-sami nderekne nyuwun berkah doa ibu. Mar anu rayu cengking dalem mriki ngantek dugi daleme kiambak-kiambak. Amin. Mpun ngantos panggih apapun nggih. Nggih nggih nggih. Paringana wilujeng slamet sak teruse. Amin gye. Amin. Matur nuwun, Mbah. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.